aku. Assalamualaikum, selamat malam. Seperti janji saya kemarin-kemarin untuk tanggal 1, kita mau undi ini barongan ini Raden Wijaya ini. Ayo ngisi ngenteni rame sih ya penonton sih ya. Mari ini langsung diundi di komputer, langsung diacak di komputer mari ini. Langsung tak depno mengarep mari ini. Nunggu yang lain dulu ya. Hadir sumber suko ya, hadir, hadir Naira. Kok masuk kowe? Atun Naira enggak masuk. Naira tuh nih. Rek, di-lag. Di-lag, Rek. Di-lag, di-lag di sini. Ben cepet rame. Di-lag di sini. Videonya di-lag dulu, Londo. Kapan dunia ini? Bentar lagi sih, nunggu penontonnya banyak. Naira wis balik tambah. Iya, wis balik, Rek. Penontonnya akeh mari ini langsung diundi mari ini. Undiannya itu 1, 2, 3. Yang pertama itu Lima. Yang kelima, nomor 1 barongan. Nomor 2 celana sama kemulnya. Terus yang ketiga kaos, 4 kaos, 5 kaos. Jadi yang diundi itu nomor 5 dulu, 5, 4, 3, 2, 1 ya. Hah? Ini wong sepele. Halo, hadir Bang. Siapa dong? Ndi? Nah, iku sih. Duduk karo dono. Di Utu Garut Desa Putra itu. Kairo kada lo sipu. Sipu jangan masa sekaja. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rek sih rek. Sabar sih. Mari nanu rek sing oleh komentar nomor WA tapi gawe huruf ojo gawe angka, gawe huruf ya. Langsung tak catet di kene di HP kene. Saumpamane kaya apa iki kaya kosong itu tulisannya K. Heeh, kosong. Ndak. Tulisan kosong 8 ini loh tulisan. Nomor WA. Oh. Aja gawe huruf. Ya aja gawe angka pokoke wis, gawe huruf. Lek komen anu. Komen nomor WA. Ya kan contoh mah komentar mah. Aku gak ngerti. Aku ngerti. Oke, Dit. 082 kayak ngono aja ge. Kasih hadir Mas. Iya, terima kasih. Halo Bang, barusan hadir ya. Ayo angka kan. Huruf. Huruf kok ABC iku. Iya, lek nggih tulisan huruf iku, lek nggih nomor iku tak masuk ini spam. Wow. Langsung diundi aja ini Mas Hafiz. Endi? 1. Kosong. Nah. 04. Sampeyan nek ngerti kok gak ngerti to. Adre kok ngerti. Iya. Ya gak huruf iku. Ya ngene we, pamane WA nomere 0 8. Nah, iku sing kudu sing anyar. Sing anyar pancet. 2 3 ini. Mana 330. Oh, nulis. Berarti lek 295. Lek 9 ku berarti sampean nulis 9 rek. Dudu angka 9 siji ngene. S E M B I L A ngono rek. Nah, ngene rek. Ha iku contoh rek. Iku ndek komentar iku contone lek komentar ya betul iku barak kita mah ngono. Oke wes, oke. Aku gak mudeng rek. Lek tulisan anu ilang kok rek. Ndak kena, ndak masuk. Aku mau ngetik ini rek komentare rek. Ndak ketok. Ya wes. Kata pat. Wis agen ndang enak. Ya sik tong. Sik durung anu sik asaken liyane. Jangan liyane kok ndak nyimak kok. Dit sini. Ya di sini ta rek. Ndak ketok aku. Burine ngono lho. Ini ngirim masmu lho ketok. Apa tok? Iku dadi burine iki. Tak ketok cuma. Sik rek tak setting sik di komentar. Di komentar. Di komputer. Iya langsung tak hubungi mari langsung tak telepon rek.
langsung tak video call. Siki kita wali ya kamera ya. Oke, makasih yang dari Nogosari. Wisnu. Ya, tak setting sik ya. Iki langsung di komputer rek. Review apa rek? Inilah barongan idaman, semoga dapat. Semoga ketua. Nanti hubungi makanya. Ya sampean kok komentare WA sampean kuwi kan sing kene yo gak ero nomor sampean sing ndi. Engko sampean kok arep diundi. Sing nak sing oleh lho. Sing wis ketemu sapa menange? Iku kok sampean langsung komentar request sekitar komentar yang masuk di YouTube sekitar ratusan jadi ya sekitar 100 orang 100 orang itu yang diundi dapat ku bagi 20 ke orang random ratik mantap ini aku ini Bima ngamen official hadir bang. Oke makasih rek hadir tunggu sebentar rek soalnya saya penontonnya band lumpuk kabeh saken kok kita orangnya itu baik kira yo sabar yo setting sih rek. Apa yang menentang tempat kamera lagi ya kamera kamu? Sih rek tak setting rek. Nah iki rek. Iki kari setat ya rek. Setat langsung. Iki sing masuk undian iki di komentar sing judulnya giveaway barongan Raden Wijaya yo. Kayak ini gak masuk ya rek. Gak rek gak nengok reyok. Aku gak tau nengok an reyok sih iki. Wis rek siap rek. Iki sing nomor 5. Wis ah. Iki undian sing nomor 5 ya. Sing teko nomor 5 dhisik. Bang Kuntung masuk. Masuk. Iki Wasna iki, Wasna wis tak start iki. Wis ayo mulai rek. Nomor 5. Di Wasna rek. Nama namae muncul. Nomor 5 dapat kaos. Ya nomor 5 dapat kaos. Barungane sip rek, kayu waru. Jamangnya talang, ono rambute. Si ono kelintingane. Bisa, itu lah. Masuk atur gigi virek. Oleh kaos rek, kaos tidak bisa dipublik rek, kok langsung tak kirim is kaos si. Karena kita tidak di. Oke, nomor 5 saya start ya. 1, 2, 3. Ayo simak namanya Karnosri. Karnosri, ayo mana ini orangnya? Catatan di HP mah. Di HP-nya kita. Tak screenshot aja, aku tak foto. Iya. Iki sing nomor 5 hadiah nomor 5 oleh kaos. Karnosri, semoga dapat barengan dari Mas Afis. Bang aku yang chat WA Mas Afis iku rek, sapa rek? Meskipun kita sudah punya WA tetap ngirim nomor WA ya rek. Iku rek sing oleh nomor 5 kaos jenenge Karnosri ya yo sapa menawa nonton. Enak nonton yo ndak apa sih. Jangka waktune 24 jam yo. Heeh. Tes kesuk ndono. Konfirmasi. Konfirmasi. Anu diundi maneng sing nomor 5. Kalau semuanya tidak ada konfirmasi, kita undi lagi besok. Pokok sampai ketemu kabeh wis sampai anu. Konfirmasi semua. Sampai konfirmasi orang. Semua wis. Lah sing sampai durung ono konfirmasi diundi terus wis sak nemune wis. Karnosri ya yo. Sing duwe akun Karnosri. Wong ndak anu ndak nonton wis. Iki aku. Mas aku ning JT Ridwan Nasir. Iya, pokoknya mari ini metu iki kan ana tulisane rek iki rek lah. Iki sing oleh iki Karnosri iki.
lagi jari Ciki. Aduh, ketinggalan berita aku ini, berarti gak nyimak gue. Bu Karno Sri ini nonton pun, gak nonton lanjut nomor 4 ya? Lanjut sih, wes. Kita simpen sih, rek, dan konfirmasi sampai besok pendak Yamine. Besok tahun di mana Yamine, ya? Iki sing oleh Karno Sri. Karno Sri mana mau kasus. Ya weh, lanjut nomor 4 oleh An Maneng, oleh Kaos Maneng. Nomor 4 kaos lagi, rek. Iki disore anu rek, sing jelas rek. Kan ketok sih rek, maksud gak ketok sih. Karno Sri iki nomor hadiah nomor 4 oleh Kaos Maneng. Oh iya gampang weh, pokok marine masuk Ridwan Nasir ya pean langsung kirim nomor WA weh, berbentuk huruf ojo angka ya. Nomor 4 iki, ayo dihitung ya. Nomor 4. Ayo. 1 2 3. Saiful, ayo Saiful. Jenenge Saiful. Nomor 4. Oleh Kaos. Iki arek-arek paling deg-deg ser iki. Iya, rek. Ayo. Sing atas nama Saiful bisa komen. Makat akan Futun mah. Futun. Iya, lupa, rek. Ya iki sing nomor 4 oleh Kaos gitu foto sik ke simpenan sik. Paling kok kan enggak iso. Masalo, bismillah dapat ya. Berdoa ya, rek, berdoa, rek. Saiful, mana Saiful? Saiful dorong nonton paling sian. Muhammad Saiful. Ada enggak, Bang? Ada. Di sini semua komentarnya sudah ada ya. Pokoknya sing masuk di komentar di anu rek video giveaway barongan Raden Wijaya iku rek. Oh, ingin tak komentar mana? Pakdeku jenengi Saiful, pakdeku jenengi Saiful, Wisnu. Pakdeku tak melok lomba mana nu? Tak melok giveaway. Ucung ngomong menunggu ni. Merah tak simpan sih yo. Saiki nomor telu. Kaos Maneng nomor telu, Kaos Maneng ya rek, pokoknya 5, 4, 3 kaos. Oke, iki tak simpen sih, pokoknya dana konfirmasi besok tak anu rek, tahun di mana rek, soalnya tak ijoli mas. Wadah luput rek, let ijoli rek. Ayo iki Kaos Maneng nomor 3. Raden Wijaya ngali ning uter. Bisa? Ayo. Ayo, hitung. 1 2 3. Ding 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 ding. Ridwan Nasir oleh Kaos. Kaos. Eh, butun, Nes. Iku lho, joget nang wangi lho. Bismillah, semoga dapat barengan. Amin ya Allah, Ndi. Ndi, Dit. Nur. Aku ketinggalan iki ya. Iya. Sopo sih? Suwen. Wingi-wingi ndak ero. Sopo? Diki. Oh, jangan cokelin awang aku aja nih. Oh, aku pendino nggak status. Iya. Berarti sampean nggak ndelok live ku pendino, nanti ketinggalan. Ayo Ridwan Nasir. Ridwan Nasir. Lemel bundek grup langsung nang grup wis. Kalau masuk di grup, Mas Adit langsung konfirmasi ke admin wis. Taken aku rek. Heeh. Taken wis. Kayak lek Ridwan Nasir punya WA aku kok. Iku sebenarnya. Langsung sama screenshot lah iku live iku. Ya, Ridwan Nasir mang komentar tapi gak akun liane. Iku sini menuju S iku. Hah? Bentar Mas lo. Iya langsung anu wis WA di anu. WA ke aku. Di grup utawa chat pribadi ke aku wis enak. Udah enggak ngumpul mbek liane kok di grup. Langsung pribadi Ridwan Nasir. Ben live delok tapi enggak tahu komen di anu ae rek di iku di video giveaway barongan Raden Wijaya sing tak undi iku di komen-komen sing iku
dudu sing anu liyane. Gak dikon apa gak diunci rek. Wis beberapa hari yang lalu kok. Rek nunggu Ridwan Nasir rek. Bismillah dapat amin. Dek Ridwan Nasir ayo langsung konfirmasi. Biar kita lanjut ke undian. Tas iku pemenang anu, pemenang kaos ya arek, kaos. Yang ketiga tadi. Iki marine yang kedua iki baju barongane, yang ke satu barongane. Baju barongane sama celana air, rek. Iya, mbek celana air, rek. Lengkap wis. Baju sama celana air. Wis mana sih, ayo konfirmasi WA. Iki namanya aku udah Mas, kok enggak ada? Ada, cuma kan jenenge diundi rek acak rek. Aku dhewe enggak ngerti sapa sing oleh iki yo. Apa jare acakane wis. Sik, nunggu konfirmasi. Sik, tung santai tung, usik kae 16 menit. Bingung nomor loro wae. Tambah nang barongnya tambah suwi marine iki. Heeh. Dan tambah deg-deg ser. Iya. Jenenge rada cak diduk der ya rek. Rit Manasir, ayo komen anu WA ke saya. HP ini rusak jadi mau. Tapi nomornya ndak apa foto sik wis. Anu ae sampean WA, nggae HP-ne ibuke utawa bapake tapi screenshot-ane iki sampean kirim ning aku. Ya padha masuk wong iso lek screenshot ngono mah. Aku ndredeg. Aku neng daftar Mas. Sing no siji barengan satu barengan iya barengan ini aja cuma enggak satu set rek. Barengan aja. Barengan rek tak wali rek kamera rek. Waduh. Kena aku wong sepele. Rek rek tak wali rek. Ya. Oleh. Apa barengan iki yo malah gak bareng Brahmana to? Jerek sabar sih, sabar. Mana, nomor satu ini rek dapat ini nomor satu nomor satu dapat ini nomor satu dapat ini ya si sabar rek yo nomor 2 dapat ini. Siap, barang. Sual kemul. Nomor 2 dapat ini, sual kemul. Langsung sak empoke. Sak empoke wis sak celonoe, sak kemule rek nomor 2. Dadi sampean kari tuku barongane lek entuk kemul iki. Rek, lek kaos e anu rek. Langsung tak kirim wis. Gak perlu dikonfirmasi, Dik. Anu. Kaos e terutama ya ono anune rek. Ono logone Bang Afi sampe tutup. Arvita channel. Bismillah. Bismillah, semoga dapat barengan ya Allah, ya. Saya tak sabar sih. Bangun tung iki ndak kanten iki. Wis loro langsung nak yo sik tung, sabar tung. Untung iki. Lek yo fit oh durasine mek titik rek leve. Titik longgo titik arek. Iyo ati terus ati sik anu. Iyo dak iso longgo lincing. Santai rek. Kene anu, kene ndak apa? Nervous. Kesuk langsung pokoknya langsung ana konfirmasi kesuk langsung tak packing rek, langsung tak kirim no kisure. Lain ana konfirmasi yo. Ngenteni ngenteni ana konfirmasi wis sampai sore sampai yamene kisure lain ana konfirmasi tak undi maneng. Belan redek barang bel. Semola tak kei tanda tanganku rek. Oh iya wis prini yo tanda tangan ono sik iki anu ne barengane. Iya. Sampeyan wis mule ndak tuku songko riti. Iki aku duwe kenekan iki ke tanda tangan iki. Tanda tangan di barengan nih. Langsung oleh plus tanda tangan nih Mas Aska bik Mas Adit rek. Iya, Mas ongkir lek ndek semem semem biro. Tak terno rek lek semem muai cedek. Ndak satu-satu. Sampe cukup rene gak apa-apa. Menawa pengin ro Raden Brahmana sekalian. Esok-esok nutuk oma awan rono. Oke wes. Tak tunggu, pokok kayak orang tangan-tangan ya guys.
wes kayak no aku kabel mbak, aduh Bella, sampai mantu disek wes, ya apa Bel? Bella lak ngono ya. Nek aku apa bu? Nek aku di PO order. Dupuk dewe nu, pelaku. Wes nu rek. Mas, apa kenangan tinggal di Jawa ngapa apa wetan? Apa rek ngerti rek? Harga ongkosnya berapa? Besok rek konfirmasi besok. Kan aku lek wayahe mari making kan tak gawe nang anune. Nang kurire. Nang kurire engko kan kurire oh iki ongkose sakmene baru aku weruh rek. Ngono. Soale kan ditimbang sik rek. Soale iki ditimbang dhisik. Ono pirang kilo ono 5 kilo paling lek lek cedek yo. Murah cedek yo. Priyo. Soale iki lumayan Mas. Oke opo rek? Syukur aku udah WA Mbak Arita. Nggih, lanjut, lanjut. Ke mana? Ini tanya yang nomornya belakangnya 576. Oh iya. Iki lah nomornya. Oh iya wes. Oke. Oke oke, berarti dapat kaos. Dari Ridwan Nasir. Dari Ridwan Nasir dapat kaos, oke. Okay. Kira nomor loro tak anu wes, nomor loro, nomor loro. Makasih sing loro sing kono konfirmasi ya. Iya, papan pilih lima. Iya, lagi kan luruh kan sih, nonton kamu mm-hmm. Ya, rek, tak balik mana, rek, kamera, rek. Ongkir paket, dukul aja, bayar, jadi penerima bisa. Anu, JNT iso, isahan yuk. Ini JNT iso. Aku, anu, aku biasanya gak JNT. Aku udah aplikasi ini. Kan ini barang ada pil pun, saya beli di mana. Beli di daerah lemah, jangan, rek. Cik, rek, tak balik. Mas, aku mau perubahan nang Tegal. Telaga Semeru. Kok ndak nyopo rek? Iya. Iya, ora rek iki gak cocok lho lek kanggo aku. Oke, nomor loro iki anu. Enggak le. Nomor loro, ayo nomor loro wis. Ayo pantengi rek. Nomor loro iki sual kemul. Sak empoke, sak kemule, sak celonoe. Ayo rek, eh, ojo lali dilek rek. Videonya di-lag rek. Masa di nonton ake, lagi mek rolah rek. Mulen nih bareng pean. Oh, sing di muridku ta? Ibu sih, iya paling. Ayo rek. Ojo lali di-lag di sini rek videonya rek. Oh ya pasti lek, wong sepele pasti. Anu, bukan nyekel ae. Wong sepele cum. Lama nang iki. Ayo siap-siap, Rek. Ayo siap-siap iki hadiah kedua. Baju kemul sual. Ya, jangan lupa buka lek-nya yang belum mulai. Iya, ndekene hujan, Rek. Ayo Rek di-lek dhisik, Rek. Mosok ndak di-lek, Rek. Lek ra gembang mana BP aku. Ati joki LC, Rek. Ora. Aja kok kate digawe BP wong di nyang hargae mobil e ora tak kekno kok. Ayo mulai yuk. Wis ta? Oke iki sing oleh soal kemul empok. Empok. Be yo wis iku wis. Satu angin. Rek, ayo. Satu. Ayo diitung rek. Dua. Tiga. Sik sabar. Ayo ayo ayo. Iya nek kene udah rek. Wong sepele com. Saweran aku. Ya, ya, wis arek. Dundi arek. Arek 1 2. Ayo ya aku malah bisa niki. Ayo. Siki nomor loro oleh sual kemul empok. Ketorek ndek mau. 1 2 3. Ayo di telorek pas norek. Pas norek cepet arek. Sing temen mah norek. Cici. Loro telu ting Adia Farel Ramadan Farel Luri Farel oleh sual kemul barongan konfirmasi Farel langsung ke WA aku selamat buat Farel jember iki yo Farel jember iki koyoke iya. Jangan lupa ya, ongkos kirimnya
bayar iyo sendiri di tempat ketika barang Jember murah, Jember paling 20.000 paling. Iya. Iya, Farel iki oleh Farel, oleh Suwal Kemul. Tak tunggu konfirmasinya. Iya, iki Farel ana entuk aku ayo entuk. Iya, Farel. Anu WA nang grup wis. Atau WA pribadi lek duwe nomorku. Ojo WA nang aku sih arek, kecuali HP ini tak gawe live iki. Anu le. Napa angkatan ini? Iku rek video call we langsung wis. Video call. Halo. Kecek nang tak Farel e. Ayo video call, video call. Lho kok patene iki tetepan video ini. Ada Alex ta? Jadi telepon balik, rek nelpon rek, telepon Farel. Di video call langsung. Tidak lagi. Angkat rek. Video call ni tampak nore, video call ni, video ni. Oh, ndak ngene kamera iki. Dudune iki, dudune rene, kene percaya. Iki yo. Ketok kan? Ini ya akunnya ya. Ya wis. Oke wis, iki wis dikonfirmasi rek nang Farel. Kari ngirim alamat tok besok. Sing positif iki anu iki, Ripanasir ambek anu yo. Farel. Yo Farel. Kari barongane rek nomor 1. Ayo sabar sih, sih sabar sih rek. Iya, jalur alamat sih. Sirek tawali sirek jagung di sirek, kene rada deg-deg sirek. Farel, oleh Farel. Sih sabar sih. Di kene udan rek. Ya. Sabar sih rek. Sepil barongane iki barongane rek. Ah iki. Nah ini. Ini bahan kayu waru. Jamange talang, rambute sapi. Ukurane 19-16. Nah ini. Besok dikasih tanda tangan besok. Alamatnya itu kasih nama alamat ke desa keluar kabupaten RT RW seperti itu loh. Tidak nyasar. Iya paketnya nggak nyasar. Mau ndak nyopor rek? Kalau bisa ya. Ukuran piro ukuran 19-16 iki rek? Kanggo arek SD cocok iki. Iya, KTP ini. Biar enak alamatnya. Langsung jujuk. Biar gak nyasar. Aku juga lihat ngerti HP nanti. Ya, ini WA-nya alamatmu ya, Rek. Gak WA-nya nanti. Mari di foto, wis. Karena stiker anu iku sing dawa iku ambek stiker anu yo. Bener kan namanya dia. Dia emang kata ya rek, tak foto rek. Iya sih tung, sabar tung, sabar, untung rek. Nah, ini kari sing nomor siji rek. Kari sing nomor siji.
Rek tak walir mana rek? Ini cepat berhenti. Aku oleh apa? Njaluk apa? Njaluk gedang ah. Njaluk gedang iki ono. Tak wane gedang lho. Tak loto jare lo. Iki lek sing terakhir, mari niki barengan sabar ya, ojo kesusu kesusu rek ante nyandi. Sampeyan iku lo paling ndengok live paling lek wayahe live ngene iku sing komen ae cepat to iku. Kalau dapat ongkirnya berapa? Ya ya tergantung jauh dekatnya rek. Lah Mas Aska wis entuk ba mana ngono. Lah yo. Kolek itu iki bamanae gak dijoki yo Bel. Nangis Bu. Sulit temen koyo begitu laku. Kalau enggak sabar ya udah tinggalin aja enggak apa-apa. Kan entar yang enggak apa yang rugi kan bukan saya. Dere tak chatting mana rek? Nek sampean apa komentarin nesu-nesu ae ya sampean ora entuk kok. Sama gede aku tok. RT 5 RW 14. Ya. Oh, wis arek, siap arek. Siap iki terakhir iki barongan iki. Lah barongan tambah mudun. Lah opo wis. Terakhir iki ayo. Wis kok konco. Ana aku akhire aku oleh. Lah bayar ya. Iya Brahmana DP aku tok sing komen anggere oleh aku. Meskipun ya bare. Meskipun lanjut. Gak jadi DP ya wis cek kalau gue. Wis rek ayo kita. Ayo lanjut. Arek berdoa berdoa. Iki satu. Iki hadiah ke satu. Sarungane rek. Raden Wijaya. Tinggal klik start langsung. Satu. Ditorong. 2 3. Lah ajare tepes korek. Ayo rek, ditung rek, ditung rek. 1 2 3 ngene rek. Ayo ditung, ditung. Untung, untung. Iku garai kok oleh lho Pak untung. Untung lucu kok iki to. Wes ayo. Wes ah. Ayo. 1 2 Lorek wes, lorek. Lur maning. Aku tak omos wes wong sepilit kok iki wes. 100 langsung. Aku ngenteni yang mbek ngaji, Mas. Ayo wes. Lorek, ayo iki wis. Siap ya. 1 2 3 Tet. Eh, sing nak namae. Oh balik ki, mari oleh dah oleh. Si, lagi si mari oleh dah oleh rek, lali rek. Saat ya? Ayo, yaudah, lali anu kan komen lali tapi tak komen double. Ayo paneng, cici, luru, telu, telu. Suroso, Suroso, siapa Suroso, Suroso kira? Nama komen Arki Ahmad. Farozi. Arek suroso-suroso sing rumangsa komentar iki oleh barongan iki. Langsung konfirmasi cepat ke saya. Lek mamane ndono konfirmasi sampai kesuk. Bapakku Mas. Jangkrik. Wong sepele iki. Aku metu wes bapak e wes. Nggih enggak itu. Sirek iki menawa ndono konfirmasi. Sampai besok tahun di lagi kira. Pokoknya sampai ono konfirmasi baru kita deal. Kalau tidak ada konfirmasi besok bisa diundi lagi yang tidak ada konfirmasi ini. Arek Suroso Suroso. Oh, ini ada Suroso ya. Nih. Nih halo Mbak, aku yang satu Suroso Suroso. Iya lah dah yo, bikin ini dalam materian. Kuatir nyasar, kuatir keliru wong. Komen dulu deh. Anu, delok
apa kalau screenshot apa ya? Akune screenshotan. Di Merli. Akun YouTube-nya screenshotan lore. Tere sabar. YouTube-nya akun YouTube-nya. Itu akun YouTube. Screenshotan akun YouTube-e. Ayo iki lho wis yo. Akun YouTube sama. Kongkon komen gak akun iku ndek kene, Dik. Di live ono bayang. Lho, gak pengin oleh sepeda nih presiden rek. Cerek, ngenteni konfirmasi menawa komen di iki sing jeneng Suroso-Suroso langsung deal wis. Dapat aku di HP situ anu langsung komen nggawa HP situ Ya akun. Gua akun si akun Suroso-Suroso iki. Langsung komen nggawa HP situ Ya akun Suroso-Suroso. Tapi komentare tetap sama nomor akun yang iya, yang itu yang Suroso-Suroso ini. Bangun tuh nek enggak komen sih mulai iku nek ngaku-ngaku di WA. Yo kuatir kuatir ngaku-ngaku rek di WA. Dadi komen no nganggo akun dek kene iki. Dalam merenung. Tenang saya lah mau lihat ini anu Bella jare ate mele Mas Askae daripada Mas Astit. Enggak aku iso dek golek mana. Lainnya parah nanti. Paling sekitar 20.000 paling yo. Ya sak munungan iku wis. Gak sampai 50 kok, gak sampai 50 kira paling. Paling 20.000 tutuk wis. Sabar. Yang gak dapat sabar ya. Kayaknya aku ae Mas timbang repot. Ya ndak rek iki jenenge undian sing duwe rezeki ya iku sing oleh rek langsung dikekno liyane yo iri. Apa sing komentar aku? Wis iku lho, aja ambek aku mang tanganku akeh bel. Aja ambek aku manganku akeh bel. Ndak rek. Hadiah ketiga wis dikonfirmasi ya. Belum rek. Apa ketiga mang? Kaos durung kaos. Apaan? Iki kaos mari. Rip Panasir. Nomor 3, nomor 4, beli 5 durung rek, kaos rek. Jare sing rene dhisik. Nek ndak komen enggak usah dikekno. Ya pokok gelem nonton terus iki wis. Ndelok persetujuane wong-wong kabeh iki. Heeh. Kuwatir ana sing ngaku-ngaku rek. Saken kok sing wis pas wis sak kirim anu. Apa jenenge iku? Iki warnane oranye diganti jenenge paling. Komen di YouTube ya, Dek ya. Iya, sekalian catat komentarin di YouTube. Komen di YouTube aja wis ya. Ya. Sing bekas komen delokan di videoku kan ono komentari. Komentar di video subscriber. Iya. Padha wae anune profile ku ale profile siji coklat iki oren. Komen di YouTube. Iya, lha iki ono iki sing WA tapi profile ku gambare coklat sedangkan iki oren. Terus jenenge ku duduk Suroso. Jenenge ku Suroso tok ndak ono Suroso-Surosoe loro. Ana double. Nah, oh iya. Jenenge Susroso. Iki kan Suroso. Iya, iku Susroso, iki Suroso. Susroso. Lah iku Suroso okay. Suroso. Delok sing pasti sih rek. Lah enggak ono. Kesuk tahun di mana rek? Supriyono. Gak oleh curang saken wong ilahe iku rek. Supriyono mas sing apa ya? Hah? Supriyono kelewatan komentare unggah no maneh. Aku konfirmasi alamatnya nanti. Hmm? Ono ta? Supriyono mang kulo. Iku orang anu kancane Ridwan. Oh ya, iku kancane Ridwan wis mari. Oke. Salto teko genteng aku, Mbak. Berduka cita ya. Apa nih hilang? Hilang. Sebenarnya dia kalah. Dia hilang anu ban. Dia pengen dengok aku nih kowe.
Entek ketok koyo apa ndelok. Oke, jangan ngomong ilang. Oke, ini yang dapat suroso-suroso di video kok gak diangkat paling kamera ya, Men. Paling kamera sampean. Kayak waktu 30 menit bret. Enggak ono komen ini, langsung di mana saiki saken sing ya. Hadir-hadir iki ya, Rek. Ini ditolak. Teleponnya ditolak ini sama yang dapat suroso-suroso. Ono sing ngaku, Rek. Jadi sabar sih ya, Rek, sabar. Dewe mali, Mak. Apaane malu, Rek? Sik telepon malu jare, Rek. Terus jeneng wis menang undian ya, Rek. Iya, mundhe barongan ae, Rek. Oh, ngaku nelpon ya. Apa jeneng pengin mastekno kan ya? Pengin memastikan, Rek, engko lek keliru ngirim pas sing oleh nagih nang aku ya apa, Rek? Kok piye aku jawab iki? Anu. Lho, jane Farel. Apa? Apa? Berarti Farel masih ada di live. Berarti sampean menolak undian iki. Sual. Yang tadi apa? Dapat sual kemul. Sual kemul. Kalau sampean menolak, biar diundi lagi di sini. Biar ini teman-teman yang masih menunggu biar stay dulu. Hadir bosku. Oke, Radit. Mana ya balasan nanti BBM? Berarti cuma nggak bilang ya. Ini barongan kita balas siapa ya? Screenshot di komen di video Raden Wijaya komentarin. Sama screenshot apa komentar sampean yang di video giveaway Raden Wijaya kui. Iya rek, bentar lagi sih rek. Ya wis mbak gak apa-apa, wis aku ikhlas lah iku ngene ya wis. Oke wis Pak, anu Farel. Berarti kita undi lagi ya yang kemul sama celana barongan. Soalnya Farelnya tidak diizinkan sama orang tua. Jadi sebagai anak yang baik tidak boleh melawan orang tua. Ya wis rek. Undi satu lagi ya. Sing nomor 2. Yang buat kemul sama celana barongan. Ayo berdoa. Maka kalian dapat anak sulung. Jangan dapat Farel. Iyo, sing oleh Farel rezeki rek. Farel gak nuntut anak ibu rek. Iki anu rek. Boyku sual yo. Kita undi lagi ya yang satu yang di cancel sama Farel. Oke, bisa. Oke. Iki undian soal kemul empok tak pites ya rek siji siji satu ayo satu dua tiga Eli Marita mugi-mugi oleh amin. Bapak bang ngontong iku. Nek nang undi maneh seakan sing. Lah kita undi maneh iki? Iki sing oleh anu rek. Kemul. Kemul. Sik tas sik cancel. Anane tidak dapat izin dari orang tua. Arek. Nek gak oleh izin ambek orang tua kok sama maksa rek yo, saken ibu bapake. Ini dapat konfirmasi dari Suroso-Suroso ya. Tadi tak mintain apa komentar yang di Raden Brahmana sebagai bukti dia bilang komennya hilang. Ono pancet komentar rek. Enggak hilang. Aku komentar ono ya. Bentar pi. Berarti gimana ki rek? Ya sih sabar sih. Kayak 30 menit. Jadi 30 menit suwe ya. Anu 10. Anu lo. Kalau tadi ada barang bukti ya kali. Soalnya akunnya ganti jenenge. Cek, sabar rek. Kok dewe-dewe. Iya dewe-dewe rek. Serasa kawe. Serasa kawe rek. Cara apa komentar ilang padahal komentarnya gak dihapus lho rek pancet utuh.
Kita golek sapa mang jenenge? Suroso-suroso ya. Heeh, sing oleh undek-undekan suroso-suroso, sing wong ngirim akune susroso-susroso. Nah, ilang bukan berarti kita yang hapus, yang mungkin dihapus mereka sendiri. Kamu taruh balikin sih, deh. Kok kamera ini? Iya tapi goblok tangku ini sang gini Eli Marita, yuk konfirmasi. Gak ngorek sih untuk panggapok jopo kok jopo ayo kuih Bel ini nama Arki Ahmad kok no yo kan logo ini kan gini kan lek tewe dewe kan te anu lah coklat tadi lek anu eh masih kan cocok kemana tak kirim ini masih ada. Ayo siapa lagi Eli Marita aku sampe ki ngalang-ngalu lumbune ini udah lah kayak kan Eli Marita ini masih ada. My hot foto here. Apa yang my hot foto here? Arek sing jeneng sapa? Eli Marita. Eli Marita yo. Komeno. Esi coklat, ini kan esi oren. Saya habis keluar. Apa hubungan ni? Nampak tak sih. Itu barang ni, barangan ini. Saya habis keluar, terus masuk lagi, terus hilang begitu. Ini saya baru ngecek hati loh, komentarnya masih ada. Terus profil yang di akun itu juga warnanya beda. Yang di komentar warnanya oranye, di sampean itu warnanya coklat. Arek iku ndomo. Mandar gak dikonfirmasi wis. Iya. Lah diundi mana? Di mana marine dak ono konfirmasi tak undi kecuali lek kaos sampe kaos iku cene masih keso ndak apa lek barengane marine tak undi maneh lek ono asli akun rile kayak iseng lain wae ya wis kayak iseng lain wae. Ternyata hoake rek mosok njaluk liyane hadiah rek wis polane tak screenshotno akune sing komentar wong tak komplain gak podo akhire dhek nyerah mulai anu njaluk hadiah-hadiah yang liyane. Lainnya Cik Karin nunggu yang asli. Eli, apa sih aku jenengnya? Eli Marita. Eli Marita, akun Eli Marita rek. Sudah rezeki sore aku. Sudah rezeki. Eli Marita tentang foto. Ya Eli Marita foto nes. Habis ini giveaway apa? Ini barongannya di giveaway lagi ya, diundi lagi. Barongan anu suwale jan sing suwale jare. Yo lah ya iku dong. Payah dong. Yo wes kayak sing lain wae ra popo udah res uduk rezekiku jare opo bukan. Banyak uduk rezekine wong lek anu. Wis kok usah dikonfirmasi wis. Berarti orang nak meneh yo rek. Iki tukur kok wis malah kok wis malah komentar mah ya.
terus bang pasos barongan naik di Uno di Udi barongan lainnya anak-anak itu suruh seleh komentar deh kopi ya tuh rek ayo wes berarti kemulai di undi mana rek ya gak ada muncul ya anil iki wes deal penipuan iki mau rek iya Elo Marita iki komentare ilang kok elo ono cuma beda Elo Marita di undi mana wes yo Elo Marita gak ada konfirmasi paling sing komentarku bocil gawe akune ibuke lali terus ya paling dengar hati mana nih cocok gampang iya harus ada bukti ya langsung komentar iki nek kedoan yo komentar di YouTube baru engko konfirmasi nek aku kulit ceplokan nek wis wis HP Mas lawasan aku cek jarane dhewe apa sih dadi siji ae nyapa Mbak Kemul baju celana barongan wis sepakatan rek wis mulai pertama wis anu rek undiane wis ada digawe 5 rek ayo ya di mana wis Kemule di undi mana rek iya di mana wis ya iya ini sudah resmi hoak mau menipu iya weh ngene sing komentar kudu kom di live mu bret cekne genah iya sing iyo. Oleh langsung komentar iki ne rek aku ngene weh rek sama ne aku ngene tau weh pokok aku ne ketok podo langsung berarti deal weh rek langsung WA wes bisa kemuli ya mulai mana ya wes ya wes ayo satu dua tiga apa iki aku wis WA ndek grup apa iki kartu aku WA ne Mas Adit grup e ayo iki anu rek sual Kemul empok wis barongan barongane mari ne siji loro telu Dian Novitasari ibu sing komen kira usia anaknya masih 2 tahun katanya semoga ibu ndelok rek kuat tahun baruan ibu rek Dian Novitasari monggo komentar semut iku rek sing oleh rek kalau gak ada konfirmasi komen di live undi lagi kita putar lagi ngono wis iki wis siji loro ne putar maneh ngono wis nek kaose tak enteni konfirmasine rek besok ya kaose rek nek sampe besok gak ono konfirmasi besok malam diundi lagi kaose terusan wis sampe nemu jenenge me padha karo buku jenenge padha me padha cara masuk grup apa ndek YouTube Mas Adit official lek ono ndek deskripsi langsung klik link klik itu kan urusane grup WA Mas Adit langsung klik link rek langsung mlebu di grup WA wis puter maneh bos rek si sabar rek menawa mari muncul wong rek saken sing ngenteni Diano Vitasari iku lek pamane saiki tak dilno ndono konfirmasi sik tambah dawa givene rek tambah peren keso dudu keso maneh dudu menisan langsung ae live iki yo heeh esuk kan iso live liya maneng rek ndak live iki rek ayo sing oleh komen rek yo kaya akun iku ya akun Dian Novitasari sesuai sing diundi akun ne yang udah dapat enggak rek lek sing wis mari oleh kaos ndak rek masuk oleh dobel-dobel kasihan yang lainnya ayo biasa. Ayo ndak komen rek sing oleh iki rek oleh soal Kemul ya maneman iki rek. Ayo undangan. Iku semoga dapat barongan mainan kesukaan anakku usia masih 2 tahun setengah tapi suka sama kesenian budaya Indonesia. Iki paling mamae iki sing komentar iki rek. Api komentar doa apa dungo bi cek oleh barongan bi.
not ini di undi mana barongan ini pi lek abis yang ngoleh jubun dewe nang omah pi ambek mamae lima menit lagi komen langsung diundi mana. Oh iya siap, 5 menit gak ada komen diundi mana yang wis. Iya mungkin bukan akun re. Ayo pi oleh kabeh tari aku ambil kendi. Enggak kok lek lain pun yang lain juga belum ada yang dapat kok. Cuma sebagian cuma berapa. Pinter arek iki. Memang dari kongkon ngelek gak ngelek arek iki. Ya apa kira? Iya lah entuk celana kemul baju dienggo apa lah enggak enak pada barengan ya tuku dhewe rek. Beli sendiri to rek. Kan udah di apa yo dibantu lah istilahnya dibantu. Aku sampai gawe akun limo ndak ono sing ngecelat. Ndak oleh ku, oh, bolo dhewe ndak oleh melok-melok. Kerune dhewe lah oleh. Aku lek konfirmasi pas ngasih oleh tak share link YouTube. Apa jadinya? Iku lho. Apa? Tanggo penjokiku iku lho. Sampean lek pas oleh akune pas tak konfirmasi pas aku weruna sampean yo. Kok cuma anu, cuma ning cuma anu settingan kok. Heeh. Ra oleh. Enggak usah koncoan yo cuma anu settingan lek sing oleh. Engko sampean oleh ni jaya gak ropen gawe. Tak kongkon, anu tak kongkon Yogi Pramana kan, kau nak sing gawe Wijaya itu. Nama gawe Wijaya Pramana aku sopan Yogi. Wong iki malah mau pindah-pindah. Ya Semarang yo. Iya paling. Oh kaos saya paling ngirim. Murah nemen. Undi mana? Undi mana? Cari kan tadi 5 menit rek. Tapi aku tidak bisa masuk lagi opo. Maksudnya lo. Gua udah sois, udah semoco. Tahu? Ayo lah bocoy. Kaliin sik wae kemen rae turung di anu nae. Ora rece ndak jenung wae no iku. Semoga dapat semut-semut merah meriah. Komentare akeh aku gak maca ya rek. Maca to to rek, semoga dapat ya. Ya. Doa. Semoga dapat barengan mainan kesukaan anakku usia masih 2 tahun setengah tapi suka sama kesenian budaya Indonesia. Tapi ini ndak ono komentar. Ndak ono muncul. Kok saking langsung komentar iki, wah, ya ndak apa-apa. Langsung packing iso. Besok packing-e kaos langsung lek. Langsung tak. Ya. Anu pe ku. Ayo wes sere sabar to. Nek aku menang nomor 1 sing ngono tak buka maneh per. Wo, ndek dhuwit pira kate buka to? Sampe dungane ngono gak entuk bakal e. Kaosnya dapat 1 rek. Dapat 1. Iki sing hitah ya itu ana hasil kuwi. Iya. Oh, ini malam aku yang ngecek. Ya, aku yang WA kok. Dari mana hasil kan? Aku iya. Kaos rek, pokoknya tutup marun wis. Iki tidak bisa dipublikin iki nih. Karena bukan endorse. Heeh. Ya kudu endorse ora wong aku sing enggak. Iya. Seperti gambare kok. Bela lagi lo ndak putus asa semangat rek. Yo rek, bela lagi semangat rek. Menawa marine
Mur-mur ngantor nang Bella iki. Serek marene nduk ndi neng. Apa iku jenenge? Iku lho uang sepele tem lho. Nek Bella entuk barongan sampean dikorono. Kok ngeterno? Heeh, kok ngeterno nang Bella, terus balike sampean digawani salah. Aku tete bes lho. Ya Bel. Ya mumpung ngene iki mule langsung mampir dhisik. Iya. Mas kok semua komentar enggak tampil ya di live chat. Apa nih rek? Metu kok rek. Metu ae, metu kabeh rek. Iku arek-arek kan ya iso moto ya aku ngasih alamatnya nanti Mbak Soal lagi. Oke, siap. Oke, enggak apa-apa. Kalau yang penting kan sudah tahu. Kalau enggak apa kalau pengen langsung jadi satu alamatnya foto KTP ibu atau bapak ya. Kok nomornya kecoret. Heeh. Ben enggak tak tolong rek. Nomor apa niku? Nomor DKTP Nik, lho, nomor Nik iku sampean coret. Mencoret. Jadi mek alamat itu. Wong sepele. Oh, iki barungane rek. Aduh. Pokoke komisi cocok. Terno wis. Wong sepele. Ya jaluk nang Bella rek. Di akunku kan yo seneng. Ter Bella. Yo moro mandeng di akunku kan yo seneng keren. Aril cepet dhewe wis, Bos. Yo gak apa-apa rek dijepuk dhewe rek. Enggak rek enggak full set. Kemul. Piro iku? Kiki wae rek. Enggak dibol. Kira-kira ongkire Bapak. Iki tas Sri Kanasir yo. Serek. Paling 10.000 iki yo. Yo, iki Semarang to. Dari mana sih Marna? Semarang. Sri Kanasir omah sampean ke Semarang yo. Cek tak cek rek. Tapi alamat lengkapnya aku gak harus ya nyeret. Cuma kak gawe alamat kota. Lumajang Semarang. Hanya 14.000. Ongkirnya 14.000 ke Semarang. Penanggal itu 10.000. Kalau saya 10.000 kalau rek. Saya nang penanggal paling 10.000 rek. Gawe JNT rek aku menelan ndak JNT ndak kelem rek. Soalnya aku mbek kurire wis kenal dari WA kurir ongkir Meksiko. Meksiko. Mau pilih .com. Lah iki apa iki? Oke. Apa sih? Ya nang Jember pira ya jal? Cekan. Iki kira bobote ta iki? Kira kilo ya. Ya jal. Jember. Jember bulu ya Farel ya. Iya. Si jajan lang jembrek. Dua. Kurang beli. Ongkire roli kurewu soal kemul nang Jember. Ya apa? Iya. Jember tak ternois tapi Jumat ketemuan Jember kota enggak apa-apa. Iku rek ati terus masak sekere lek umae Jember kota. Lampung Timur ongkir berapa? Durung rek sing oleh-oleh tok iki dicek rek. Sing oleh-oleh tok dicek sik rek. Lampung aku kok pernah ngirim barang nang Lampung iki sik. Male rek. Gak akeh kok gak sampai 50.000 kok ongkire Lampung. Murah. Pokok entuke koyo kaos ngono kuwi ya. Jangan anu, jajal apa? Parel mang kuwi maneh. Caken. Nek Lumajang nang Sumatera Selatan. Oke. Yo kok ora lewes oleh undian tak cekno rek. Iya, jajal. Kita kan maksudnya anu kan. Boku aku sono duwe ngene maksudnya apa? Paling kirang kilo paling yo. Heeh. Kirang kilo pirang ta cara likur? Sepele dotcom apa sih dit? Meksiko ndak ro kotae rek. Apa jare Pak kan nggak komentar meneng aku. Endi Bang Wis? Jare. Oh mang sopo Sri Panasir mang yo. Oh wis ana duwe yo Sri Panasir. Lah anu kan positif wis anu. Itu di mana wis ya? Ayo, pundi lagi rek yo. Swali, soal kemul.
Diana Novita Sari tidak ada konfirmasi. Tak ngkire rek nang ndhuwur kok terus. Tak terno. Wah, biro nengkel. Cupuk nang omah. Iya, kita undi rek, tak undi mana rek. Nek sing anu rek, apa suwale lho rek. Iki suwal lho rek. Ayo, siji. Loro. Telu, papat. Telu. Lumajang Malaysia piro ngkire rek. Bella. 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 Iya, doai Mas Aska, Bel. Bella rek oleh sual kemul. Bersuka belakang polsek piro Mas. Gratis. Bella oleh sual kemul. Iki pasti konfirmasi rek. Soale wis selalu nyimak. Ayo Bel komentar, Dek. Oke. Seneng nyatiku jadi Bella. Oh, kan iku Bel dungakno mbek Mas Aska. Piye Bel, deal orang jajal ceken orang kilo nang anu Malang perkiraan kan orang kilo iki bobote yo jere ngecek iki nang Bela iki enak kan ana cepet asa sampe wis Bela. Iya ki barengane ndono konfirmasi tak undi ulang rek mari rek. 28 Bel. Perkiraan 28.000 Bel ongkire. Kok ndengok tak timbang maneng kok. Engko ya ditimbang maneng paling ya wis ndate teko sakmono wis teko 28.000 ku wis. Bagaimana Bela? Diterima. Diterima Bel. Ala nek Bela iku positif oleh. Iya aku. Bella ketok positif wis. Soale Bella selalu hadir. Rencana Tuhan pasti indah lek ndak enek perat rencana arek-arek. Betul iki anu tega. Kata-kata tok ae iki. Dadi Mas sing oleh Ridwan Nasir. Terus Bella. Terus sing loro anu turun ya. Turun ya. Dadi mek loro kan konfirmasi. Bella jatane. Oke. Oke, konfirmasi Bella. Yo, Bella wis mari wis. Nek tak arsip. Mekari ngirim alamat sesuai KTP ndak apa, lek ngerti nang RT RW ambe yo RT RW. Heeh. Ya ndak apa masih ndak foto KTP. Lek ngirim foto KTP corek entek iki rek. Halo wong sepele. Wong sepele rek yo. Nang sore pinten Mas. Mari ini rek entane oleh. Wis barengane ya? Yuk, saiki barengane diundi maneh rek. Tak undi maneh wis, barengane wis. Undi meneh wis Bel, wis kenal mayan Mas. Cuma kenal di grup rek. Cuma kenal di dunia maya rek. Di langsung enggak tahu rek. Semoga berkah ya Bel. Tak kayak tanda tanganku engkok Bel. Yo, kayak tanda tangane wis. Ora dikek fotone Mas Askal lo Bel. Foto ku sing comel. Berdoa we rek. Wis arek. Satu ini rek. Terakhir iki wis. Barongane iki. Wis stiker nak. Ono iki stiker rek wis nemplek. Tak kei maneng stikere engko di pengiriman. Bella nanti tak kasih stiker yo, Bel. Ya iki langsung nomor 1 iki, langsung komentar oleh sing oleh wis. Yo. Wis ah. Datang wis. Papa 1 2 3 Iki arek ado ya. Yang kau se ana sing durung konfirmasi. Piro? Piro Malang? Piro ta? Kujon. Tutur rek. Piro ta? Tutur rek Malang, cuma Malang, cuma Malang ndi? Ana ndi grup ah. Ejal. Piro ayo konfirmasi dulu. Piane. Yo enggak komentar iku no, Mang. Mulu sila enggak gak ndengok areke. Iya yo. Oh, bae. Kira sing oleh barengan Piro Piro Slimi. Komentar dulu di live baru konfirmasi ke WA. Engko lek tak WA dhisik kuwatir dek gak ndelok rek. Rasa akeh sing ndelok-ndelok ngene iki. Kita tunggu dulu ya, Rek. Konfirmasi. Kita tunggu dulu.
lepo komentare Viro sih. Lek enggak biasa ndelok Mas Adit yo kadang ngene gak ndelok live jane rek. Apa yang dijenengi kan? Wong sepele kita sama nasib. Wong sepele kita sama kita nasib. Kita kan cuma masa Skype. Kalau nggak punya grupnya, langsung masuk di grup di YouTube Mas Adit, langsung klik anu nih. Luput. Dorong rek iki dorong anu rek. Iki dorong. Kaose wis Mas, wis kaose rek. Kaose dono konfirmasi sing loro rek. 4-5 yo. Mana di tengah acara dia yang konfirmasi? Kaya eh gak ndelok iki rek, ayo rek di mana ayo ditenteni ya, ojo mulih dhisik rek. Iya Mas yo kenal nek gak konfirmasi ojo dikekno yo yo rek. Kudu komentar dhisik, rekene gawe bukti lek ancane nengok live. Kok baru konfirmasi ndek WA. Betul. Oke, enteni rek. Kaya eh areke gak ndelok iki rek. Tambahan waktu rek. Iya tambahan waktu iki. Lek langsung ono sing ngolem mulih pang enak langsung mari wae rek live rek. Soale dek iki Viro iki gak ada ndek grup Mas Adit dan juga Arvita Channel. Dia sudah keluar dari grup koyo e. Gak ono soale rek. Nah iki oh Viro iki prana jiwa rek. Arek prana jiwa wae. Pitik jane. Heeh. Maksudnya om kira gak apa bentare. Koncone anu iki dit. Aurai. Ya tapi wis anu jan. Heeh. Sabar ya, lan ono konfirmasi komentar marine diundi maneng wis. Wis pokoke golek sing anu tok e, golek sing setia nang channel awake dhewe. Metu ora entuk. Wis gak popo lek ate metu soal iki barongane sik ono konfirmasi otomatis diundi maneng sih. Jadi ben apa yo kanggo sing gelem nyimak terus wis live. Mandar turu arek. Iya, mandar kesirep arek pisan. Iya, ono konfirmasi soal e Bang Kuntung metu ae ra itu. Wis gak popo rek metu. Ganti RT yo takokno RT ning kok. RT piro yo. Pokoke lengkap rek ben gak nyasar. Kok pas nyasar gak tutup dibalik nomor ini maneng rek. Iya lek balik gak apa-apa kuatirnya di uang liya rek. Iya kuatir nyasar nang uang yuk. Lek balik gak apa-apa arek ini gak delok paling iku Mas. Iya paling gak delok paling rek. Cuma buka dulu komentar moro metu wis moro gak nyimak live kapan lek live ini gak tau komentar mang deh. Tapi pernah dewe lah gak pernah muncul. Siapa ya? Iki sing iki. Tapi kita pada delok ayo. Apa ku komentar lagi? Bela apa? Aku sih tiap kok gak entuk ayo. Yo berarti itu rezeki ini tong le. Tak entuk entuk. Emang mau sepele ngomong aku di mana ini aku. Aku orang mana? Orang Selok. Orang Selok kena ombak mumbul. Orang bos. Sido Mas Askai. Gambar kaose apa? Gambar kaose barengan rek. Tenang wis. Pokoke wis enteni wae rek. Ana logone YouTube e. Sampai tak kei stiker. Ayo Mas Aska janjine. Apa Mas Galike diterno? Mas Aska sama dinteni ku mbek Bella. Ayo mah Bella kan kemul kan. Ya opo iku Mas Aska? Umay Andika pertama jedek teko Umay Mayan. Adorek. Adorek. Kulo pangga setia bos. Oke, makasih. Oke. Ya wis ditunggu menawa mau akhir rezeki maneng marang yo ono maneng giveaway rek. Dungakno rezeki akhir. Yo menawa giveaway kan. Menawa maruno giveaway di YouTube Mbak Arvita yo iso rek. Ditunggu rek ya. Nanti. Doakan sampai tembus
100.000. Kurang titik rek. Ayo rek. Maru tadi 100.000 give bisa rek. Ntar Mas Ati kalau 100.000 juga give lagi. Insyaallah. Oh, ya pokoknya wis setia wis pasti weruh rek kabar-kabar rek. Suka kasih waktu 10 menit. Iya 10 menit lagi. Kalau enggak ada konfirmasi diundi maneh rek. Temenan ngeterno soalnya bela nang Malang. Mas Ati mau Mas Aska langsung hilang rek. Ndak muncul. Kok mari ujian bel tak terno. Iya rek Mas Aska sehat ujian. Sekitar tanggal pelasan rek. Tanggal 20-an oleh rek. Loh, enggak tanggal piro wingi ujiane? Songo. Songo apa 19 yo? Aku koyo ngedenge tanggal 19 krungu. Ya bismillah wis yo. Anda tanggal 19 sampai tanggal piro iku ujian gak ono jadwale gembong di uter. Yo. Aku berdoa seperti itu. Mulai tanggal 9 jare Mas Aska aku yo. Info rental pura le Mas Ado. Ati sing gawe bahan giveaway ya. Sanggare Mas Aska sampean digawe giveaway. Besok letek YouTube wong sepele 100.000 giveaway bisa rek. Yo. Ayo ambe Mas Aska cukur botak. Ayo bantu anu rek. Apa YouTube Mas Aska rek? Gak ono ning nguter saiki sepi insyaallah Februari. Oke. Okay. Oke, okay, siap. Nek Februari insyaallah. Pokoke wis jokine gak repot wae rek. Songo sampai 11. Oke, wis. Tak catet. Songo sampai 11 tidak menerima anu. Tidak menerima undangan Brahmana. Oh, Mas Adit melu rek yo sapa? Gak melu rek yo sapa-sapa. Gak melu rek yo sapa-sapa rek. Mas apa cuma barongane apa yo teko iku ndek reyo gembung bawono rek. Nek kepengin ditekani Brahmana nang gak reyo gembung bawono. Darung kok Brahmana hadir. Mas jane Malaysia piro ngire Brahmana oleh. Oh, ya ndak apa-apa mbene kono dibayar. Iya. Enggak apa-apa wis ndo tak tanggapan yo. Masa di pabotnya kuntul. Oh nggih. Nah, ira ayo rek janji wis. Apa janji? Oh, subscribe yang akeh mawan. Heeh. Lek 100.000, oke wis. Iya, mbek botak rek. Botak plontos. Sopo? Aska. Pas meledak iku takokno Mas Aska iku. Lek masalah meledak iku Mas Aska iku. Amine. Ayo, Mas. Wis ada di mana ya? Wis. Sedang mari-mari rek. Sedang beres. Aku iki asline anu rek. Apa? Kelepe gak mari-mari. Ndak mari-mari. Viro tidak ada konfirmasi, kita lanjut. Motori. Ayo rek simak rek. Meledak. Simak rek. Iki barongane rek. Iki barongan. Di undi mana wis sampai langsung ngono sing konfirmasi ndang beres. 1 2 telu. Tak sekut. Ayo. Mana nih? 1 2 telu. Loro. No. 3. Ya opo ya? Mana? Telu ae. 1 2 3 4 yuk Haris FF nonton bonda Haris FF mau memang dono komentar kok yang ini aduh suwe maneng ini Haris FF ayo sing rumangsa duwe akun Haris FF langsung FF komentar. Pantes yo wong iki mah di komentar gak anu yo di anu Haris FF. Yuk. Lah kare mangan apa ora iso. Yo anu rek. Kok fokus rek aku lek mangan ku piye ngono rek. Oh, Mbak GB jane wingi bareng karo sing nguter ke anu diworongno gara-gara ambu. Anu ta sing tanggal 24 ku ya. Oh,
ya paling anu rek ono masalah titik rek menawa diundur bulan Februari iki rek. Ya mantap diundur akhir Januari ya rek ya kan masa sejenis iso. Enggak ono iku wis ngene untung. Apa Bang Untung simak terus menawa sampean entuk rezeki. Kemarin nyantol nang untung. Wiritan sik lah. Perpanjangan. Perpanjangan waktu lah yo. Okay. Oke, siap. Mantap itu. Oh, iki sing selalu nyimak nek uter iki. Enggak ono wis. Rek, sabar. Aku jane iki ya wis kepengin ndang mari, Rek. Aku. Iya. Luwe. Apa ingat kak dhewe kok. Kapan-kapan tak dolan ning Lumajang, Mbak. Oh ya. Oke. Ndak teko rek. Apa nih? Lotre ne, lotre mana wis? Lotre mana lonte kok. Lotre. Wis ada nah, di mana wis? Coba wis. Ayo rek, aku salah. Oh ya bisa. Undi maneng. Ayo. 1 2 3 Sopo-sopo-sopo, wong ado. Lah iki sapa iki rek? Apa? Arc channel. Arc channel 6076. Arek sapa sing iku rek? Tak kei waktuan wis titik ae ndak sesuwe wis. 3 3 3 3. Padha ae wis ndak ndelok. Lek wong uter ki bendina nyimak yo. Dadi anu. Wong isih rapat. Wis ora tau komen. Iya koyo gak ana komen. Ana muncul koyo iki. Sing komentar yo iki-iki ae mulai-mulai rame. Sing menunggu setia ae. Makasih sudah setia. 3 menit. 3 menit wae rek nang pira jam pira kok? 8.30 ya tas nang 3.3. 8.33 di Undi Maneng. Jam 8.33. Positif nyantol nang aku iku. Sapa? Bang Untung. Oh, positif nyantol nang aku iku, Bang Untung, Bang Untung. Setia iki Mas Tio. Wilayah setia. Aduh enggak ono iku wis. Iya, 8.33 langsung di Undi Maneng wis. Piye yo rek yo sing setia-setia mule mangi iki sing gak entuk-entuk yo rek. Bela ilang wae rek mari oleh rek. Yo ndak marah tok. Bela mari. Oh iku wong ngomong pisan. Bela mari oleh ilang. Iya kan sik anu rek derdeg rek. Sik tak dikdik der. Asa lali bel ya alamat kirimin bel. Entuk aku dadi gluget-gluget tak kirim video ning grup. Mantap iku. Mantap. Pakai video ni Brahmana kolepen wes. Ya Allah, ya Allah. Tak oh, masih. Atam kuki, luwe re. Betong panas. Kalau bu. Iku kurang niti kurang sak menit re, sak menit on di mana yang berak? Walau jelas. Pemalang kini. Wong Malang kene. Iya. Lah ya Bella wong Malang kene cedek asli ning Bella. Heeh. Cuma lek liwat nang kene iki muter. Muter wat lor malian. Nek kene ndak iso trabas wis. Iso liwat ndek anu tol Cikali. Iya kali anu. Kula sampun komen. Lah ya sing iki kok ado rezekine. Lah ya sing setia rezekine kok ado. Sing ndak setia wis mendungul-mendungul yo. Heeh. Wong nyate digawe suwe iki ngene. Ben podo ana kabeh. Ben tuwo. Kan jarang-jarang live suwi ngene iki, Rek. Ayo. Oh ya, wis 833, ayo wis. Undi maneh iki wis. Angel kate komen mangane karo tangan. Duh, tak sepet. Sarasi yang ganteng sik wae. Mane? Love deh, Bang Untung. Ngopo? Bang Untung sampean dijak apa di dungokno pisan iki, Mbik. Erek, dungo rek, dungo rek, dungo rek. Langsung ayo. Langsung tak undi maneh barengan iki wis, wene. Cici loro 3 no iki loro ya aku muni cici ku yo telu tak mudeng ayo mana
Mali nih. Untung ikut tanggoku mas. Ayo. Satu. Dua. Tiga. Ayo pilih Bu Mami. Bangun tuh. Api mari komentar lah di. Rinso Daya. Rinso Daya. Layo kau yang dah nak bisa ni. Biasa kasih waktu mana rek? 34 yang 38. Kakean. 37. Iya. Nanti 37 dan dono muncul di mana rek? Ani rek, tungak no panguntung ini. Iya. Tak tungak no, dah nyunat, nanggap reyok. Langsung ditekan di Brahmana. Makau tidak, wen tanggapan dari mulas. Oh iya iya. Ini tanggap dari mulas juga. Sen di anu kene kok. Oh sing dhewe awake dhewe menang dhewe anu salah iku yo. Pertama Brahmana. Mlebu ngono. Oh iya. Aduh gak ono. Iya gak ono maneh paling rek, mosok jenenge Rinso Daya rek. Nah yo sing setia rezekine aduh. Sabar yo. Gak boleh ngersula. Menganu. Menawa kesuk-kesuk pas ono giveaway maneh sampean sing entuk. Pokok selalu setia wis di YouTube kita. Yo pas pengen menang di musola. Lho sampean weruh nang aku di musola aku gak nyopo. Anu ah. Kau sih di mana menisa nah jadi langsung ah. Sing 45. Iya wis. Langsung wis. Langsung wis ayo ayo. Wajahe putih mbak gawe umbah lambi. Apa? Wajahe putih gawe. Kayak... Pen gantiin Mas apa? Apa? An bukan neng aja komentari. Jenenge pengen ganti ae Mas ben olehan. Oh, mandak jeneng Abang dhisik ah ganti jeneng. Ire engan wis, kaose ukurane anu L mbek M yo. Heeh. Ukurane L mbek M rek. Mbok sing rak random wis, sak tepake wae yo. Sak tepake rek ya ukurane. Heeh. Sing 45 di mana kaos? Yo. Iya. Saiki nomor 5 sih rek, kaose wis mundur sing konfirmasi ngono. Ndak omes. Soalnya yang konfirmasi ini sik loro. Bella mbek Ridwan Nasir. Iki kaos rek nomor 5. Langsung ndak sesuai wis. Siji. Loro. Tiga. Yo, ndak mudeng kok ini. Siji. Loro, telu. Kaos iki rek. Bang untung. Resta besuk. Oh, iki anu iki umay nek Gang Kayon. Pokok ndelok ya. Anu iku umay Gang besuk Gang Lembah Kayon. Iya. Sing bendino WA lek ana kok anu video anyar. Ayo Resta besok komentar. Omae sing ndek Lembah Kayun. Besok Mas Adit masuk sekolah. Iya rek masuk rek sore. Mulane saiki diundi saiki rek. Besok arek sekolah mulai. Yo aku tapi kadang. Aku Bang mau, aku tahu rumahnya di Darungan kan. Saya rumahnya besok Gang Lembah Kayun. Iya Resta besok. Tapi ndak delok iki lopo tae. Yang kita nomor 4 teh kaos mana sih an? Yo. Nomor 4 iki dinteni sik. Kan apa iki? Iku wis Resta iku wis. Arek iki sik kaos mana rek? Kaos. Ji. Loro. Telu. Nah, udah. Mamen official. Mang koyo muncul, Mang. Mamen. Pokok ndak metu. Pokok ndak metu wis. Iya, bayar di tempat rek. Ini bayar di tempat ya. Bayar tutup iku bayarin wis. Dadi enak. Tidak penipuan. Mang momen official mang nonton mang. Iya mang komen mang boleh saiki metu paling. Ndak sabar. Kata-kata undule. Kata-kata. Mamen. Ini masa sekarang mamen nih saya aman Saroni tulen mamen iyo lah ya mang koyo anu dono sing anu mana di undi mana yang wes sa ono sing nonton iki wes pokok komentar ya rek di live komentar tuh di
keliru koyo wong iku rek. Iya ono sing ngaku-ngaku mang opo garai. Lah ono sing ngaku-ngaku iku. Langsung wae beres wis mari wis. Ngenteni konfirmasi ndek WA tok. Nek ndek WA tok iso ngaku-ngaku rek, Mas aku ya iso ngaku rek. Turu iku wis. Kanca aku jenenge Mamen, Mas. Iki kanca ndendi ku mae. Iki jenenge Aman Sarone, cuma celukane tole Mamen iki nek jare rek. Pele, mana nomor 5 mana wae yo? Suwane wis. Yo. Ya Mas. Undi kaos mana rek? Nono konfirmasi. Jan. Wong e padha turu anjene rek. Iji. Loro. Telu. Sopo? Yusuf Atika. Ada tau nama neng. Paya. Aku tambah luwe rek. Kasih 1 menit. 1 menit ta wis. Kaos sing ono konfirmasi kan lho ya sing loro iki rek. Bagi aku ae bos, iki wis dibagi rek cuma diundi. Pak Suta percaya kan lek iku aku kudu ngaku-ngaku. Ya ndak rek wong ketok sing komentar iki. Podho aku nek ambek sing iki. Lah yo iku sing setia iki lho gak rezeki blas. Eh undi maneh wis, Wen. Pokoke sak mentune sing di komentar iki wis. Iki nomor 5 maneng. Nomor iki kita nomor 5. 5 4. Loh. Iya kita 5 iki 4. Iya iki 4. Pokoke wis kaos wis, malan kaos. Barongan iki saiki barongan rek ndak gawe video giveaway maneh rek. Maruno besok lek ono rezeki gawe maneh rek. Kaos, kaos. Ah, Bang Untung. Aduh, oh, Bang bener Untung. Bener aku loh Bang Untung. Oh itu loh, nanti sampe gak melok undian barongan Bang Untung. Oleh kaos Bang Untung. Loh gak konfirmasi Bang Untung rek. Oh. Ari Untung. Bang Untung oleh kaos. Siapa iki? Dikonfirmasi apa ora? Deal apa ora? Ya apa tong? Deal apa ora iki? Nomor 4 kan yo. Ya kok kaos weh. Bang Untung kaos. Itu pendungane Mas Aden mek Mas Aska iki temenan. Apa iki? Soblek padha enggak kanten. Jare mang kongkon ngoyok. Iya kita oyok we. Eh potong kaos iki. Ya apa? Kayak ukuran L iku wis. Dikonfirmasi apa enggak? Lha ndak diterima ben diundi maneng. Arek-arek sing ngenteni sih an. Oleh kaos. Iya, oleh kaos. Iya, kaos. Ya wis, iki nomor 5 maneng ya. Heeh. Tapi wedil ya Bang Untung. Dugaanku sangat benar. Iya, iki kaos iki tung. Undian kaos. Piye diterima? Bang Untung rek. Dil, oke. Okay. Oke, wis. Berarti iki nomor 5 maneh kaos maneh ya, Rek? Kaos maneh kare situ, Rek. Kare situ kaos e. Langsung wis, 1 2 3. Nak pan piye to? Teng. Di komentar. Wijoyo Satrio original. Ayo sing dhewe aku niki. Ndak nonton ta, paling. Iyo kari barongane rek durung rek rek. Barongane mari rek. Oke oke, lambene Bang Untung ngepil. Oke wis, oke. Oke Tung, siap wis. Kirim nama Malaysia. Lah opo tak kirim nama Malaysia wis. Pokok jangkep alamat iki tak nyasar. Ora nyasar kok kedoan. Ana kedoan. Soale lek nyasar bali ongki rek. Iyo. Rezeki kaos. Disyukuri. Disyukuri mena maruno ono maneng oleh maneng. Sandal jepit kan. Judul manga ae ora Mas. Iya gak apa-apa. Disyukuri berarti sampe rezekine ono ndek kaos. Menawa kesok giveaway maneng. Tuh. Anu. Menawa rezeki barongan. Heeh. Sandal suwa. Ayo di mana nomor 5 yo? Iya, langsung. Masih kaos ya, Rek? Kaos ya, Rek. Tenang, sabar, tenang nol. Jiro lu tak setat dewe wis, Wen.
Rongga Putra Lestari. Gak ono koyo iki rek. Tiara Dinanti. Kirim nang muter bret. Iya wis tak terno nang mamu wis. Lano. Weruh aku. Iya wis. Pokoke tak eling-eling koyo tak video call. Iya wis. Kirim nang muter. Daripada jenengku ndak mencolok belas. Ya anu berarti Rongga Putra Lestari. Berarti weruh lek sampean ku krune berarti katokno aku iki. Wis ah, ngono maneh iki. Cetat maneh wis. Wis komentar blas koyo e. Sik kaos rek. Oh. Ali matu saya dia, ya ono pisan iki rupane iki. Koyo e ndak ono iki rek. Pokok kari wong 23 iki pilihane wis. Oh iya tak kayak ukuran cilik wis, ukuran M. Tak kayak ukuran M, cocok paling nang anakmu paling. Entuk kate njaluk entuk mari. Komen wis sampe bela wis. Lek sing entuk Wisnu piye, Mbak? Yo enggak apa-apa, rek. Kan bukan kru, rek. Kan bukan anu, rek. Kan cuma teman, cuma teman maksudnya apa iku? Iya cuma anu rek. Apa kanca sekolah anu lho kadang, rek. Kadang ndak selalu ngonten bareng lho rek maksudnya rek. Nek Mas Aska kan entar wis dijaluk rek, wis dijaluk nyekel Bramana. Bisa, adu di mana wis? Ayo rek, ndek tenang rek. Kaos pancet ya rek. Supaya. Ku tambah luwe ya rek. Hop. Yus, ah balik maneng. Mari Mang Da. Heeh. Yusuf malah muncul. Lek sing entuk iki meneng wong piye Mas? Yo ndak apa-apa wis. Kaya edeke ketinggalan mong kok WA aku. Ketinggalan edeke gak ro lama karena GV. Mas Aska harusnya gantiin jenenge. Hilang iki kosok. Eh, dundi maneng iki suwen. Ganti rek. Eh rek, siap-siap rek. Kek kaos rek. Tiang. Mane bangun tuh kemarin enggak ini? Enggak. Bagaimana data muncul bisa nih? Tahu lah gue. Ini sabar nih tak yo. Nama saya dalam kita sih lagi kilo ya. Kan kono rame-rame mbak rare iki. Undi mana yang? Suwen. Pokok ketok namanya langsung komentar ya, di live rek. Ini yang mari rek, payah wis. Aku luwe rek. Moyoe. Abi. Nanti muncul Abi. Eta Abi ta komentar. Ayo Bi komentar Bi, entuk kaos Bi. Abi official. Abi official. Lagi 3 menit. 5. Oke. Iki dengan catatan yang mana? Alhamdulillah Abi oke, Abi konfirmasi sudah ya iku ya. Alhamdulillah. Ya. Anu, kaos Bi. Oke Bi, gampang tak ternomi Bi. Wis, ayo. Oke, berarti kan barongan ya. Terakhir iki wis barongane menawa langsung muncul bandar wis. Ndang mari rek. Mari. Yo Abi wis. Oke wis. Wis deal. Wis deal ya. Oh, wis rumah Abi weruh aku. Wajib. Saiki anu rek, barongane rek. Barongane. Wis siap-siap ya, langsung ya. Langsung rek ya. 1 2 3 Iya, bangun tuh Abi wis entuk. Enggak metu meneh. Wis koyoke gak muncul. Enggak ono iki koyoke iki. Nek komentar gak wetok. Enggak muncul blas iki. Iya, entuk. Iya Abi wis deal wis. Kan wis akeh wis ono konfirmasi mek kari barengan tok iki wis. Kaose wis oleh kabeh iki pisan. Sampai kemule wis beres. Heeh. Barengan ono nek demo ono rek isin dhewe tapi. Oh, isin dhewe kok damar rek. Cenggeret. Ulang maneng. Ulo kopret. Iki mangkane. Muhammad Raka, apa nek aku Mas? Nek komentar sesuai akun niku rek. Aku rek sing oleh rek lek Jupi. Komentar. Enggak iya akun niku kuduan. Lek enggak akun liya tidak bisa dikonfirmasi. Heeh. Ya akun niku rek. Langsung lek duwe akun akeh ganti akun sing iku. Ono kodame rek kodok kintel. Loh, iku kodame adit iku lek kodok kintel. Wah, kodok. Mangae lek adus nglangine koyo kodok. Sing nengok live mesti ora mang.
Kok aku laka mas nang kono maksudnya apa rek? Berarti ana hubungane ambek ana iki ya? Ana. Ya ana iku. Lek ndelok jupi iki ndak ya rek. Los. Oke langsung wis yo. Barengan wis wenis. 1 2 3 Agung Widiantoro akunku ya, Mbak. Ya mari nepok langsung oleh. Oleh langsung ganti komentar. Akun sing iku ya. Jadi komentare gawe akun sing oleh. Barengane iki durung oleh sih ndonok konfirmasi. Iki diundi barengan iki terakhir iki. Pokok sing nonton tok wis. Bapakku, ya sampean delok nyapene bapake sampean. Soale lek ndak gawe akun sing iku ndak dikonfirmasi. Heeh. Cekne jelas rek sing penonton ya ndak kecewa. Ndak kecewa rek. Ben aku yo gak ketipu kok emang iko rek. Heeh. Ono sing ngaku-ngaku rek. Padahal jenenge hampir sama tapi dhek komentare gak ono. Ndak podo. Profile pun ndak podo. Ayo we lanjut. Menawa yo kan. Jupi. Lanjut, duduk. Ayo wis. Siji, loro, telu. Sik yo sik ngenteni sik bare iki ngenteni bare iki sik muni kongkon cat iki. Lho, maksudte barang kok lek oleh nggae aku ni aku ne barang. Ya wis, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 0 2 3 4. Sopo sing ngapusi ta? Amri Subekti. Sopo Amri Subekti iki rek? Lah sing diundi iki sing metu-metu mulai mang gak ono sing delok, otomatis diundi terus sampai kita deal. Sing ngapusi iki sapa rek? Lek ngapusi iku padha ambek ndak berkah. Penipuan. Oh, barang. Oh, tak kira anu. Iki lek sing duwe akun Amri Subekti. Dudu maksudnya barang mau lek aku oleh di akun situ arti kudu nih komentar di akun itu ngono ya. Pas lambak mang di kira rain tuh api penggemar ganongan. Iya, iya. Pilih ganongan bisa tuh di mana nggak? Iya. Yo kan diundi kira tutup ndak ono kan mulai wingi-wingi kan wis tak kayak kesempatan komentar di anu video sing judule iku giveaway barongan Raden Wijaya iki sing diundi ku komentar sing ndek iku rek dudu komentar ndek live iki. Jadi sing nyimak mulai wingi ku wis ngerti sing tak kongkon komentar ku komentar ndek judul iku sing iku wis giveaway barongan Raden Wijaya iku. Ayo rek ndang mari rek. Aduh, bahaya wis. Tak oyok wis. Aku muncul muncul. Ditauli aku. Diganti wis, tak sirek tak ganti sing di live iki rek. Sing komentar di live iki tak ganti sik. Ayo rek sing komentar-komentar di live iki berdoa menawa oleh. Iki terakhir iki wis tak ganti sing melu komentar di live iki rek. Nanti nak bagikan nek. Ya apa nek ganti? Tak iso lah. Tak iso lah langsung di live iki. Tak iso lah lek live langsung rek. Tetep ndek video iku mang wis cuma apa di oyo awes. Ya wis ndek video pancet kowe sik. Cerek. Tak iso lah lek undiane langsung di live rek. Tetep di komentar iki ya rek ya. Pokoknya diundi sampai real sing oleh wis. Meskipun sampai jam 10 dituruti mari ne wis. Apa wis? Sampai ketemu. Apa oh, sih? Oh, anu. Ini sih jadi ben mong. Ya ndak oleh to ngus oleh yo sak kliyane. Wis sak puter wi rek. Bang untung rek. Kuku Ramadan koyoke gak ono ya rek.
Kok tepak sing ngene tok e. Wes komen aku Mas e. Sopo lo? Komen. Wes telat. Mau ndak muncul-muncul. Kan wes disuruh nyimak terus to rek sampai selesai. Ini tadi kau saya wis dapat orang yang sudah muncul-muncul Dek komentar pisan. Mari iki menawa barongan muncul mari iki. Enten ono sik sabar lo. Lek kepengin oleh rezeki ini tak dipatok ayam rek. Ada apa jenenge ya Dek? Ngale-ngale yo. Heeh. Nah, di mana rek barongan sing suwe iki ndak ono iki ndak muncul iki. Heeh, karo komentar. Soalnya mulai mau ndono komentar iki. Bisa, coba. Ayo. Eh, berdoa rek. Bismillah. Man metu maneh mari iki, Mang. Iya, mari. Mari iki, Mang. Ndak ana wong e, Mang, wis. Langsung maneh wis. Garuda Saputra, ayo. Garuda Saputra, ayo komentar. Mang koyo muncul, Mang. Oleh apa iki? Santeni wis. Barongan. 3 menit. 3 menit berarti nang 57. Mang boleh muncul iki Garuda Saputra iki, barongan iki. Garuda Saputra. Paling iku ku. Nah, iku. Oke. Oke, langsung iye. Masuk di grup wis. Deal. Kayak apa Garuda Saputra? Saputra, deal lah. Saputra, ayo Saputra, deal. Jadi nanti sih, nanti komentar sih, deal Saputra. Tutur nangis. Biar kita mau tutur nangis. Lair gini dipatok ayam, ayamnya apa? Ayo Saputra. Mas Adit. Hah? Apa jadi ini? Iya, maksudnya ini diterima apa enggak barongannya? Barongannya wis deal diterima apa ora? Lah ndak ora iki akeh sing ngenteni pisan. Ya deal. Oke. Okay. Anu wis langsung anu wis video call wis. Video call aku. Pompong tak izine video call. Oke, video call wis langsung. Video call aku langsung. Langsung video call Saputra untuk memastikan jadi wis pasti bener ngomong komentar ini promo lo emang muncul gue iya ya, deal gue wis mekari kesok packing pengiriman kesok rek kesok lah maneng packing pengiriman rek pokok wis alamatnya wis jelas kabe ngarik di bilas yuk pokok wis apa jenis itu alamat wis ya diterima. Langsung video call. Kowe ono nomere video call. Sopo jenenge sore iki sih? Mbok, Garuda Saputra. Nah, aku lek jenenge jenenge wonge mbek alamat. WA nang aku rek. WA nang grup Mas Adit utawa nang langsung admin wis. Mosok gak duwe anuku. Esok giveaway Mas Adit karo Nora. Yo aja lho rek. Apa? Kifir sampe nambe Naira jare iki lho. Iya rek dungakno channel-e anu sapa? Mbak Arvita 100.000 subscriber insyaallah. Oke, terus lagi. Sampean yang namanya Garuda Saputra ya? Iya. Oke, Mas. Ya wira kira. Ini ya tadi ya. Iki barengane Dodono. Ini barengannya. Nanti dikirim alamatnya kasih yang jelas. Oke, kirim alamat ya. Cek dulu bapaknya paling. Kirim alamat nanti ya. Ya kirim dek cat aja. Alamatnya desa Setikaminan. Nanti kirim anu pak KTP. Kirim dek cat aja bapak, dek KTP aja pak, gak apa-apa. Alamatnya desa Setikaminan, kecamatan Sri
Oh, Indramayu. Oke. Iya, sampean ketik aja nang alamatnya biar jelas ya. Langsung dikirim ya ketik ae wis. Ya, besok barangnya, barongannya dikirim ya. Di WA, alamatnya kirim di WA aja. Alamatnya kirim di WA. Ya. Kalau bisa foto KTP wis, foto KTP KTP ne ayahe. Mana ini? Karambian. Wis akhire wis live wis akan. Si. Ya wae live takhir iki sita mari video call wisan. Wis deal. Wis direk nang wis ngomong nang bapakne. Anu sing oleh arek Indramayu. Buat apa ya? Alamat di wis pokoke Indramayu rek. Besok wis tak konfirmasi ndek grup rek. Besok tak kei konfirmasi di grup sing oleh. Utawa ndek live-live besok kan. Ya rek payah rek. Saya akhiri wis untuk undian hari ini. Ditunggu. Ditungguan wis giveaway berikutnya. Pokoknya tontonan terus rek YouTube awake dhewe rek. Yo kadang yo ndek Mas Adit Official, kadang yo ndek Arvita, kadang yo ndek Naira, kadang yo ndek Bang Afis Vlog. Meskipun gak ada giveaway, simak terus YouTube kita rek. Soalnya mendadak rek nggae giveaway rek ndak langsung ndak anu apa ya? Ndak langsung sangka wis. Ndak disangka-sangka. Esok meskipun subscriber belum 100 coba 100 ribu ya, terus tapi ono rezeki lebih. Rezeki lebih kita bikin giveaway lagi. Dadi sampean bendino lek aku live tontonan wis. Ya wis. Dadi ben gak ketinggalan. Ya wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Terima kasih wis yang sudah menonton dari tadi. Amin, Bang Untung. Muka-muka tambah besar channelmu. Ya, terima kasih Bang Untung. Terima kasih Bang Untung. Biro nang rumah ini.